Suatu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa kok ndadak. Lah sapa tuh bapakne? Hah? Iki sapa Mbak Dinggila? Ora apa-apa wis men. Kuwi apa? Kok le celutak temen lho. Celutak cengelmu. Lah karo banci kok ya arep. Aku men karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Ame nggo alasan kuwi nganti bojoku iso takon tenan nih. Pancen keparat kok Sukimin iki. Ora apa-apa. Tau nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon sampean yo doyan ora banci Mas. Ayo mangga Mbak Tatin, ya turun ya. Mangga gentenan ya. Nganggo Mbak Apri karo Mbak Mimi men ngunjuk sik. Ya karo men kipas-kipas. Ayo Dek Tatin. Ayo dikancani Ayo kok. dikancani no nyambut gawe kok dilo-dilo lereni ngopo? Abang dhek ya lungguh kok dua-dua leren. Lah ya aku kuwi lho. Julik ya. Julid. Aku menyemangati diriku sendiri. Sing dalu Mbak Tati. Yes, sing dalu. Alhamdulillah. Wong kok sansaya suwe ora sansaya tuwa malah sansaya enom sansaya seger, sansaya cantik. Lah. Masak sih. Sansaya semok. Iya, masak Iya. sih. Babinya itu bener boleh ngomong. Bener, biasanya kan wong ngunduri tuwa kan ngunduri keriput, ngunduri apa kuwi ora keliput iki. Lah piye nek Mbak Tati? Lembreh. Saya marah no. Kurang ajar nih. Dan nek mbok rasake nyokit Malam-malam lho, dirungokke tenan kok ya njur njlomprongke lho. Pancen banci tua nyebain Loh, Ngelembreh iki loh, ora. Mbak, yang namanya orang cinta tidak selalu harus disanjung. Oh, Iya. oh ngelembreh. Oh, wis lemak-lemak wis banyak berarti aku harus banyak olahraga. Loh, candaane ngono ku ya. Nek wong cinta tenanan, lek aku sedulur tenanan ora selalu disanjung. Kalau salah harus diingatkan, kalau kurang benar harus keparbasan kita memberikan nasihat. Itu sing sedulur Mengingatkan sejati. begitu ya. Cara mengingatkan ya jenengan kan Cara olahraga niku wau. Olahraga. Mbak bilang aja Mbak Tatin olahraga, orang Mbak Tatin kok ngelembreh ngono. Ya, Dikit, ya ya. disane po. Carane nek pesinden ki rak ya wektune ning panggung rak akeh to, Lek. Gajah akeh banget wisan. Ngapa ngematke kene barang iki ngapa ya? Jadi aku ki wong lanang normal nyawang kok ngono kahanan kok ngono kok ya ora etuk. Saiki aku lanang po. Aku ya normal, Mbak. Normal po? Yo. Sudah bisa. Ya fungsi. Neng Kolo-kolo. Walah, kene saiki ya ngaku ora. Nunggu golek duit tok. Golek duit ngrekoso nganti dilaban bareng. napa nih? Takonono dhewe kuwi. Api ranti Apa yang nih. dilaban apa? Heh? Gek Perkutut. gek engko wayah nglothok, wayah subuh kae wayah nglothok to. Heeh. Kok mesti mbrebeki tanggane. Napa? Lah kok Lah nek suarane kritik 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 kritik. apa ora loro di ngono ya? Lambene Apri ya. Ayo Mbak, anu sapa Mbak Tatin nyekar. Ya. Nggih, Pak. Napa, Pak? Ki ning pamundutan sing urung diaturake ming saka tim logistik Sat Brimob. Nah, ngersakaken menapa menika Pak Iki Eno? ngersakaken liwung. Liwung. Weh. Oh nggih. Gandeng jenengan ki kudu olahraga berarti engko kudu joget meleter totalitas. Nah, Terus Panjen keset dhewe kok niku. Iya. apa perlu dicontoni sik ya, Lek? ora sah. Galake. Enggak mau. Enggak mau. Enggak mau. Apa sih? Ah iya, dibawani sik men rada. Bawane napa, Pak? Sak karepmu, sak pelokmu apa. Tak tuh. Ngapa to? Apa sih? Oh, ya ampun. Kok bendina mung nunggu, njaluk kepastian mung nunggu ngene kepastian. Pak Seno wis meneng wae lho, rasa omong. Aja gerti PHP gelem. Kowe iki mung nunggu 3 tahun kalah karo sing sesasi langsung ditembung lho. Sapa? Ya ana. Pacaran 3 tahun ra dikapak-kapake kenal seminggu langsung ditemokke wong tua ya akeh. Dadi aja nunggu nek iya nek ora. Iki meng anu bawa lho. Oh, tetembangan. Nggih. Aja caket-caket rono, Nduk, ndak imanku ra kuat. Lah Aja ora apa? ngono. Nyawang apa, Lek? Apa lho? Aja, Nduk, ya. Tak cedhaki ngapa? Wong sak orane aku ya tau disunat dadi engko nek ngantek terus anu ki lho aku. Hubungane apa karo
Ya Allah, aja nduk iki Kowe nyawang apa to, Lek? Aja dadi kok ngono ki, Lek. Aja nduk ada kudu Ora ya Allah. hubungane apa? Pas banget lho, pas banget. Pas bathuk iki lho, Nduk, ngatine. Bathuk kok ngisor, bathuk iki kene lho. Anu ki lho, bandul kalung lho, Nduk. Jane apa to? Wow. Apa ta? Oh, Apri ya lanang dadi ngono ya wow. April ganas lho, Nduk. Ayo Nduk, tak tunggu ya ora apa-apa. Tak tunggu terus jajar mie ayam ngono ya nek ketemu. Tak Tengi. Tak tengi. Tak tengi. arek tengi sapa? Aku lo gelem. Ayo nak, Katanya hamil ya. nanti biarkan waktu yang akan menjawab, Nduk. Saiki. wis miwiti kowe arepan. Lah jarene hamil. Buka dalan. Sama apa-apa. jenengan. Wis sampe apik lerem kok, Lek. Wis ora apa-apa, Nduk. Sok ya suatu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa kok nyata. Lah sapa to bapakne? Hah? Iki sapa Mbak Dingila? Ora apa-apa wis men. Kuwi apa? Kok le celutak temen lho. Cutak cengelmu. Lah karo banci kok ya arep. Aku mung karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Ame nggo alasan kuwi nganti bojoku iso takon tenan nih. Pancen keparat kok Sukimin iki tenan. Ora apa-apa. Tau nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon sampean ki yo doyan ora banci Mas. Ayo ku kegiatan. Aduh, kok kegiatan. Ora selingkuh padha geleme kok padha geleme, ora apa-apa. Nggo kegiatan liar biliar. Ayo nak, aja ganggu gawe men. Sok wayahe 7 sasi rak ya wis tekon meneh. Wis tak siapke bendho kok. Nggih napa? Aku bayi lahir ceplok langsung tak bendho ndase langsung. Isen aku ndek anak. Sabar ya Le, sabar apa-apa Sukino, aja dadi atimu. Sapa? Sukino. Artine? Sukimen Seno. Lho, oh jenenge ya apik temen lho Sukino. Wis apa-apa. Nah, kowe. Rapopo, ibumu dadi Wonder Woman, single parent rapopo. Aku nyandak harga wis stiker kok sesuk. Napa? Kenapa? Stiker Sukino. Template mobil Sukino ndasi atos. Sujokno aku USG metune lanang. Upama metune wedok rak ya rekoso. Lah ngapa? So nek yo ijab dadak goleki bapakne, dadak golek wali hakim yo nek gelem ngakone ora. Mula kita Ayo, jaga banget. ayo. Wis ra apa-apa kowe dadi tali ning katresnan aku yo ora apa-apa. Ora gek kapan ta lek lakon iki? Kapan? Yo nek mulai wayangan kae to. Oh ya bendina wayangan kok ya. Kok kaya tenan-tenan ngono lho men iki. Kan iki pendak mengi wayangan. Kok iso lek lakon. Ah setan. Alah ngono, alah kok iso lek nglakoni ngono ki 5 menit wis kok ora suwe-suwe kok. Masa gur mang menit to? Hah? Terima apa piye? Aku njalukku cepet pancenan. Serapopo ya tole rapopo. Kowe ora tak sambi-sambi 2 tahun tetep tak susoni kowe 2 tahun rapopo. Men dadi bocah sing Susu sehat. apa? Susu gombal ngono kok disusoni. Terus ke perjuangane pakmu ya tole. Rapopo. Sabar sabar sabar. Wong tekan, wong tekun bakal tekan ya Allah. Wis kok nyambut gak wis. Jenengan arek apa? Ya ngenengi anak glo jejak glo. Bocah pinter. Sukino, tene tak nengene. Sukino Bocah kaya ngono. menika Ora iso jejak-jejak. putra panjenengan menika. Nek iso jejak ndase mbokmu mah ra apa-apa. Kita bocahnya aktif kondo, aktif diperaktif somen. Iki somen Somen dalang, ya, dalang jejak sinden kuwi somen. Kok dicek sinden lho. Semangat terus Nih. nyanyi ondo. Isine trenggiling kok ya. Mas Eno, masa putra panjenengan trenggile. Ayo ben wis. Oh, kok trenggileng to, Pri? Luwak. Nek luwak tiru bapakne berarti ya. Hei. Tati. Wis ben ra apa-apa. Lah sapa? Lah kuwi bapakne sapa? Berarti Ning bapake kan udah luwak. oh bapakne Pak Seno Nugroho ki dalang kondang misuwur, dalang keterima, menginspirasi buat dalang-dalang muda. Aku rasa asake kok nek golek bojo rasa asake kok. ora Bagus wong bagus oke. Iki sing dienggo inspirator bajang lain kok. Beliau inspirator, ora apa-apa ya dalan. Beliau ngomong kabeh wae. Ana ngene-ngene, iya sabar.
beliau itu sebenarnya ganasimu ning panggung. Asin wonge sabar banget karo aku. Tak tampa ya, Le. Kowe sindene sapa kowe? Sindene jenengan. Wis ge nembang rasa kowe cangkem. Lah aku lagi ngrungokke iki lho Aku cangkem radio ngono wae. Radio salah frekuensi ngono. Radio bodol. Nyanyian. Tak tunggu seliramu Bongkar meneh. Angger bar nangis kok ngeleh. Wah, kuwi sing pengen cekinone apa mbokne nih? seliramu. Amin. Mulai Seliramu Anggeleren gibah lho. wong wedok kok mangan lombok kok mbok 5. Anggepe cangkeme iki cuek. Kok cuek to? Padake Lati. Lah niku ya Mbak Wahyu iki wonge anteng jeblane ya ora nggenahi. Lah nyapa? Mbak Mimin lah jenengan ki anu kesibukane akeh ya soknya. Gula. Alhamdulillah ya Allah, tambah nuwun Pak. Nggih. Jatah kula loro nggih Pak. Lah iki loro ya sing dian karo sing dikandut barang. Men Mbak Wahyu tekon, Mbak Mimin nek nyumbangi jenengan pira? Kula nek biasane mung 20 aku ngono ku. Kon wong digawe iki lho jeneng golek dhewe 20 ra apa-apa umum Mbak. Rasa 50, rasa 120. iki iculan saka Gracia rasa durung. Ayo. Ayo oke. Piye to? Rumah saku kok paitamu ki ming kuwi karo Rinoso. Nah terus kan apa? Wis Kon tekan balik. semene kon baleni liyane kuwi. Ora ya wis teruske wae wis. Loro. Bela melu usul iki. Ora wis lah. Iya. Iya. Oh gawake liyane engko malah. Nya akhirat ya Ngenes. apa Pak? Kumat apa Pak? Kok kumat?
Iki terharu. Haru. Terharu. Saya kira nek kumat ngono lho. Asma. Lek mena yo lek nyang-nyangan kingko kok lek. Ketemu Mas Agus sih masku. Oh, Mas sing endi? Mas tenan ngarep au mae Karang Nongko. Oh Mas Agus to. Mas Agus Iyalah. garwane Mbak Ani. Ya ampun kancaku sekolah. Rasa isen Mas, sak dhisik kanca golek linju kok. Jeblok ketemu sedulur lho Pak Seno lho. Iya. Mas Agus arep seneng karo aku ora tak topo kula ngebotin jenengan lho, jangan sia-siakan aku lho. Wah, jan dulu tenan. Lah lho, Pak polisi arep ngayonke kula trima milah jenengan lho, padha-padha le wong seni ngoten lho karep kula. Iya. Nggih, Ya nggih. sak omong-omong. Semangat Mas Agus nggih. Sip. Ya. Yo, Liwung. Liwung diaturake iki ana sing nyuwun saka seksi logistik Satbrimob. Wah, iki mau begitu dunekke terus segone metu. Ha iya. Monggo. Yuk, monggo. Hati-hati engko dibuka isine granat. Ngene mimin tak pesen diseni granat. Nakal. Apa? Nakal. Ganjul sempolo. Loro. Loro. Kemayu ya iki. Apa? Loro. Kemayu. Ah iya, yo dadas. Aku kok disembahi padake patung Gupala ya. Matur sembah nuwun, alhamdulillah ya Allah wong resik ki atine ya Allah rezekine Mbak Nyumili ra apa-apa. Edan lan iki maju terus Mbak Mimi. Ngerti nek wanita teraniaya. Teraniaya. Iya. Ketoke kok enek tanda-tanda ya, Lek. Apa, Nak? Golek kanca ki kae mau. Lah ya lho ya ampun. Oh, jelas. alah, kono. Kanggo masih sing beksa. Sing Iki nek juga iso luwes banget. Iya. Coba kowe. Ayo. sing sinten? Kuwi kadal buntung kuwi. Ayo Mas. Cendol dawet. Ben ono chemistry-ne. Dadi musikalitas kita men tinggi. Cendol dawet coba goyangmu yang apa? Cendol Dawet. Cendol. cendol
banget. Wis. Hop. Kuwi lho, nggon mburi tulisane krokodil kene. Wis tak tutupi kok. Kanggo rangkepan saiki. Saiki rangkepan. Nganggo rangkepan sorek. Iki ndek anu lho, wong wedok lho. Lho wong tuwa iki kebak temiti barang cemendel ning ndi. Yo ala iki yo rasa dibuka ngono lho. Pak nganggo papat lho Pak lho perjuangane tenan perjuangannya. Jangan meremehkan wong wedok lho. Iki subale we loro. Jeronane terus iki terus Kamis 5 ji lho. Kira wetenge ketok lho. Kudu weteng ya iki lho. Wis ana kuine kok tak tutupi ya saiki. Wetenge Mimin kok putih. Wetenge Mimin ki poleng. Kok poleng? Nggih, lanjut nggih. Lanjut. Lanjut nak. Goyang dong Om. Moh. Pak Sena. Terima kasih. Wah, kepiye iki? Sembah nuwun nggih, Mas. Ya Allah. Tak kira nek arep ndondekne Lah. rating dono. Iya. Penari-penari wis diparingi alhamdulillah. Ya, Diparingi. apa-apa. Lah. Ya. Ben nangke wae. Wah, nggri kentekan napas mudar. Nggih paringi napas bantuan no. Apa? Napas bantuan. Napas bantuan? Nggih. Siap, kene oke kompresor kok. Pam lembung. Ya nak. Sabda padi Terima kasih. Suwun Mbak Tatin. Yo.